Sawetara Rama. Iki sesambungan katresnan mewah bebrayan Raden Haryawarkudara miwah ingkang garwa Dewi Arimbi. Hantut uruntut pepindhane Mimi lan Mintuna. Datan wonten ingkang goreh, datan wonten ingkang rongeh tansah setya bekti mring wajibane dewi-dewi. Bocap Ustemaka ing titi wanci nenggih Dewi Arimbi Anggarbini wis ndungkap sepuh tumeka ing titi wanci yaning mangsa kala. Lair ponang jabang bayi mijil saking garwane Dewi Arimbi ya langsing Gumbalagiri mijil kakung Suka Marwata jroning kaledian Bratasena.
Buta tata kadewe sraya Indriya aksasara maruta pamana bana marakana mawa sindong yen umaku jiung isis mangku Prabowo alah ati segibu wonten paring adhawuh sinuwun miji dhateng ingkang abdi pun sagibu mantra tansah pewayangan katon ning pojok ing mripat lurahing para widodari ingkang hawawangi Bathari Subrapa tansah gumana musik ning pepojok ing mripat nganti ingsun ora jenak sarih ora dahar enak tansah gandrung kapirangu kaya-kaya ingsun bakal bagya mulya jumejer ning kraton Giling Weksi ento sesandingan lawan Bathari Subrapa kaya wis bisa mbedhah kelawan atiku Bathari Subrapa mancing katrep ning jroning nala mulate ingsun kepengin mundhut garwa Bathari Subrapa sira tak utus munggah kayawangan supaya nglamar Bathari Subrapa kaboyong bali ning Giling Wesi karsa paduka kados mekaten sinuwun ya sepisan kepengin bakal garwa Bathari Subrapa kaping loro aku kepengin dadi ratu nanging mustikaning ratu sajagat Rat Prabu Didaja nganti ana ratu ingkang bisa ngluwihi kelawan Prabu Naga Prajana kula di Skipa Jati lan kangelan kerek lampit burung kat gimpul gajah gelar singa barung ketapno wadya bala di ngesaken dawuh sinuwun yen kados mekaten kepareng abdi nyuwun pamit medal pasilan aja kaya bocah cilik kala sagibu
Hei. Hei. Wah. Kalau salah terus ya. Suara payan. Hei. Alah mlebu rene. Ah. Hop. Hop. Eh. Ah. Hop. Hop. Bah. Aha. Hei. Ah. Hop. Ha. Wah. Hey. Ha. Hop. Weh. Ha. Ha. Oi. Ah. Ya. Weh. Ah. Hey. Ha. Eh. Ha. Wah. Wah. Hop! Eh, hop! Weh! Hop! Hop! Wah! Eh! Ayo. Ayo, Mat. Ayo. Ha! Hop! Hop! Eh! Eh, ha! Wah! Eh! Hop! Ah! Ja, hoi! Oh, ah! Hop! Aja! Eh! Ha! Ha! Ah! Ah! Hey, hop! Wah! Ah! Ha! Hop! Woi! Ah! Ha! Hop! Kutata kanthi wisraya Indriyaksa sara maruta pawana bana maragana
Pong Mama sindung yen lumaku Pengilah ngawik namastu namasi dam sekaring bawana langgeng ana yaksa ingkang kumawani munggah ana ing kayiwangan mongko gawe gegeran gawe rusak kita sapa Bekulun aku kala sekipu ya sekipu Prapaku ana ing kayiwangan mung bakal nyuwun Bathari Suprapa Lurahing Widodari bakal tak boyong bali kinarya jodoh dhawuhe Gustiku Prabu Naga Pracuna Nalendra ing Giling Wesi wong ilahing ing atase titah bakal kumolancang wani ngrasani dhawuh kelawan Widodari yen kita kena tak premosraning aris mara gagi kita bali yo aja nganti kita kaluputan kelawan Dewa Gedhe Bakati saking Kawacandra Dimuka oh ladalah aja dewa siji sing medhun mepalangi kang dadi karepku orang ngulungake Bathari Suprapa tak gempur kaya anjung kring saloka
Prangasang saya napa ora kepos pito wong amik namastu namasidam sekaring bawana langgeng wonten wigatos ingkang pundi kakang kanika resi ndika kakang lumajar kapiandhem kakang kanika putra Berkencang berkencang paredayang Pak Pong kali jadi sapa sing gawe nangka bangsa dikopya mung kari betone. Lha tiaha. Nggih, Di. Matur ketiwasan wonten ngasanipun Adi Pramesti Bathara Guru. Ketiwasan ingkang kados pundi Kakang? Ndawake ana para Jawata ngayahi dhateng karyanipun piyambak-piyambak, Di. Wonten raksasa gong ingkang minggah ing kayiwangan nama Patih Sekipu kala utusanipun Prabu Naga Prajena Nalendra ing Giling Wesi ingkang badhe ngayunaken lurahing para widodari nggih Bathari Supraba dipun pambengi dhateng sanggawaning para dewa nanging boten wonten dewa setunggal kewala ingkang unggul juritipun tanding lawan Patih Sekipu mila saking menika nika nggih kula pasrahaken kang Adi Pramesti Bathara Guru Kakang Narada punapi Di sampun dados jangkaning kodrat lan jangkaning jagat kaya kalenggan puniki Kakang Narada ulun dawuhi golek Pintasraya mangsa bodho anggen kita Kakang Kanika Resi badhe ngupati dhateng Pintasrayan kala wau nanging saking pamaryoganipun sampun ngantos tiyang asanes inggih kejawi namung wayah-wayah Pandhawa kula atur miji dhateng pun permadi Kakang Narada wala dalah inggih lajeng kersa paduka Adi Pramesti ulun badhe ngaturi pusaka ing kayiwangan inggih pun senjata kunta kapareng maringaken dhateng pun permadi tumuli kaboyong minggah kinarya jagonipun para dewa nanging wonten bab ingkang sajakipun medal saking mawaler medal saking margi ingkang lares miwah kodrating jagat ulun borongaken Purbawasesa wonten Kakang Narada ingkang baku kayiwangan saged manggih tata titi tentrem Kakang Narada wala dalah inggih Di ingkang dumugi ulun minta pamit medal pasilan inggih ingkang mriku atus-atus salugunipun anggenipun lumampah supados lebda ing karya Kakang Narada nggih Di Adi Pramesti Bathara Guru Hai hamu
kalenggiwana gelar panda muncar non ler kagonang surah sorotetan padang kaswalan pacaring purnaming kebon kami guna mas tu purnama sidang mas tu silat mewing jagat karono sirang wondo kapi sesaning busono sono sinamung langan wilopek setumaksi lestantun lampaing budye jinan tutur kang katelo tetelo tulap mring lading prasedya winursita kang dinama dama pinardi taming laloto mangya tekap masenaning gubita tan merengging pralambang kang matumpa-tumpa marma panggeng panggung panggunggung sang para wengkata suwuh karep Data Pitana Rahayu Sagung Bawana Rahayu kang samya miyarsa Narabuka wiwaraning kandha sinaretan pangesti luhuring kagunan pangesti kuncaraning bebrayan hamiwiti lakon saratri kapiji saking serat Mahabharata panenggih punika pagelaran pringgit purwa ingkang dayane maweh pepadang mlebet ing mriku sinung pimulang tuwing pralambang arupining agesang purwa wis ngarani tilaran kina kawiwitan wali songo mulya katedhak dening para pujangga punika minangka tuladha lamun watak asura nadyan pinayungan Bathari Pramoni kinayaman Bathara Kala yen to hampek Candalana Raden Ijali yekti bakal sirna dening uradaning Darmastuti pringgit purwa ginelar ngurumpaka lakoning jalma pramila pepasrene angimba isining bawana kelir ingkang pinenthang embaning tawang nirodha lan awang-awang debba kaeksi pinangka bumi blincong ingkang hanelai yekti punika pasemon lakuning Surya Candra lawan Kartika gending munyong gambarake swasana bungah lawan susah dene kayon lambanging taru tuwin anasir bumi geni banyu lan angin obahing kayon pasemon gantining mangsa nenggih pathet 6 jabang timur pathet 9 ndungkap diwasa pathet manyura sasmita suruting yuswa dene wayang kaya paragane wong urip ana ing alam donya amung ana bedane yen to wayang mati jroning pakeliran lumebu ing kothak ganti dina bisa dianggo maneh nanging to jalma manungsa wis lumebu ing alam kubur
wong kari ngunduh waing pakarti becik ketitik ala ketara sapa candala wahyune bakal sirna nenggih ingkang Cinandra ing dalu mangke Rama-rama sarating Hyang Pratangga Pati labet kaling ngan lari ing mega gegana surem soroti tan padhang hamung katingal gemeng wit randu jajar-jajar anenggih punika dununging kasatriyaning Jodipati kasatriyan Jodipati dumadi saking pendapi kasatriyan kang winangun joglo pinayu sesirapan pinetha sisi ing taksaka saka guru Sela Sumayana tinatah tinaturengga sinungging rerenyepan petani pinetha naga kuwara cinaket ukup Sela Kartika ngimba laring nyewang Ananta Boga umpageng kang pinarya nyangga saka guru dumadi saking Sela Kresna pinatekake kang linebur gantane pinetha reca angimba mustakane Hyang Nagaraja jrambah jejubinan Sela Prabata tinalasah Sela Kaca naratas prapeng talundagan tinunda-tunda talundagi cinandi hanjok mering paningrat madyaning palataran jembar rinengga balumpang kang pening tirtani tinepi banon sinungga pasren pratima Sela Gilang pinatha sarpanaga ingkang lagi mengsah yoga kembang-kembang jinembangan pepak panjring puspita ngambar wangi yayah rumabasing Durgandana kedah tenggala kinapit gongso sinangging hanggung angrenggani saben sawaning paningal temah amimbuhi endahing pura damar sasra madyaning pendapi pinara para sunare sayekti gagang tembaga renuk migading mubyar sarating damar isi lisan jarak yang gegolo yayah arebut Prabu kelawan sarating Hyang Candra lah sinten to ingkang kepalenggah wonten ing kasatriyan ing Jodipati kekasih Raden Wrakudara ya Bratasena Kusumayuda Wijasena ya Sang Bima Wayunindya Gandawastratmaja Bilawa inggih kekasih Sang Jayalaga kepareng menggah ing pendhapining kasatriyan kahadhep ingkang garwa nenggih kusumaning ayu ingkang kajajar kelawan ingkang raka nampi warang reptaning nata agung ing Drawati Prabu Sri Bathara Kresna miwah nata agung ing Mandura Prabu Baladewa ya Prabu Balarama pangkantun Raden Hari Setyaki gupuh nggih ngacarani Raden Hari Wrakudara ya paring sasmita tengara lawan sanggyane kang warasawan sanalika ngangsek nggih marak ing Paseban kaya kalebon paramangka parang pamung sangka manca negara mangun cipta wirengganira kanca maju kanca dodhok kaya ngangsek yo
maju ngangseng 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 sembah niring ulun kapura isang morope jan kanang sing tasih maweh puka
sawekung maksih ring dalan iwang kanang pinojweng hari Jenayaka ningrat tengrat ka utama mang yonu kro ingkang busmi noliwo ingkang busmi nolyo mangkya darajating praja kawuryan wasunya ruri ururah manggreh ing ukara karana tanpa palupi atilar silastuti Sucana Sarajana kayungyun kala tidha tidem tandane tu mati
antayeng rat dening karo panurupe to yo Kresna kakangku sakrawuh ning Jodipati aku ngaturake pambagya panakrama kelawan Kresna kakangku jagat masisaning Bathara Wayah jagat ya Yayi Werkudara antosing Bathara ingkang linuwih ora nulaken swiji apa praptanipun kakang ana ing Jodipati Yayi tak tampa tangan loro kanthi bungah Yayi Werkudara ngaturake pambagya tak petelke ning dada amiwa bawa laksana cahya nur cahya kawidatanipun kakang kejaba saka kuwi Yayi lumuntur ing Kudya lan Astuti muga katuruna ngarsane Yayi Werkudara wah iya tak tampa kanthi bungah tak pundi ana mustaka dadekake jejimat paribi sekadarmani Kresna kakangku Yayi Werkudara iya Baladewa kakangku padha raharja sakrawuh ning Jodipati Baladewa kakangku Bela dalah ya Yayi antosing Bathara ingkang linuwih ora ana lan swiji apa praptanipun kakang tak tampa kanthi bungah sira Yayi ngaturake pambagya pambagyaning siadi tak petelke nang dada kanthi bungah kejaba saka kowe Yayi Budya lan Astuti katura lawan sira Yayi Werkudara wah iya tak pundi dadi jimat sekadarmani Baladewa kakangku Yayi Hari Werkudara iya uga Prabu sarawuh paduka Kaka Prabu kekalih wonten ing kasatriyan Jodipati kula ngaturaken pambagya panakrami miwah ngaturaken pangabekti kunjuk Kaka Prabu iya Yayi Arimbi banget panarimanipun kakang sira Yayi Arimbi ngaturake bekti tak tampa kanthi bungah pangestunipun kakang tampanana Yayi inggih kula pundi pinangka jimat ya Yayi Arimbi banget panarimanipun kakang maragaki pangestunipun kakang tampanana inggih Kaka Prabu kula pundi pinangka jejimat paribe sekadarmanipun Kaka Prabu ing Mandura Yayi Arimbi wah bungki sawise prayoga lungguh Mudika Para penakna luwih dhisik anggonmu marak Setyaki adikku inggih Kakang Mas kepareng kula ngaturaken sumebing pangabekti kunjuk wonten sandhaping putra paduka Kakang Mas Werkudara wah Setyaki ya tak trima bisa gawe bombong lungguh ingkang prayoga luwih dhisik inggih staken dawuh Kang Mas Kresna kakangku Yayi Werkudara piye kaya-kaya nampa kanugrahan ingkang linuwih jalaran usak betara suwe nggonku ngampet lawan rasa kuwi mau gawe runtik gawe sedhi ing atiku kalamun ora tak utahake rikalenggan iki mundak mengko ora becik kedadiane wah malah kepasang yugya Kresna kakangku lan Baladewa kakangku rawuh ning Jodipati kaya dene gegambaraning Jawata yen to dihikna iki mengko kabeh kepeteng kang bakal padha sumiri kaya kepapak obor sewu lakuku ning wanci peteng padang trawangan rasaku muragaki Kresna kakangku tak kira senajan aku ora walaka aku ora bloko panani Kresna kakangku wis bisa maca rasaku kelawan bojoku Arimbi
Kresna kakangku. Kowe adalah Yai Werkudara. Apa? Ora kok teges pun kakang iki bakal nambuhi kelawan kahanan ki ora. Nanging sumurupa ya Di. Sejatine sawetara suwe mbunipun kakang lawan Siadi ora pepanggihan. Nganti kangen jroning rasanipun kakang parikudupun kakang sak pejago kelawan Yai Werkudara. Malah sawise Yai Werkudara kuwi dhaup kelawan Yai Arimbi pun kakang ora nate ngerti pekabarane. Mula kalenggan iki Yai gumana mosok jroning atinipun kakang panikudu ketemu kelawan sira Yai Werkudara. Nanging semune bareng pun kakang nyawang lawan lagak lagu lagiane kok beda temen kelawan adiku Werkudara ingkang biyen. Yai monggo kasunyatane pun kakang iki wis bombong. Siadi wis bisa matrapake nggone jejuduhan kanthi prayoga. Mesti wae iki mengko sawise suwe ora ketemu Yai Werkudara ngatonake rasa ingkang bungah nanging kok teka kosok baline kaya mangkono malah pun kakang durung dungkap. Werkudara. Baladewa kakangku apa? Margage Yai. Saiki ana wigati apa margake lah kok beda lawan adat saben pun kakang kapengin bakal mangerteni. Raja Jingga pekewu aja nganggo rasa tida-tida maneh Yai Werkudara. Apa sing dadi kegembolan ing atimu mau margake wutahna supaya padang trawangan kaya pengangen-angan Yai Werkudara. Nanging iki mengko ora enggal tok wutahake kabeh pengangen-angan mau mandhek ana ing dada munggah ana ing mustaka. Wah, iki bebayani. Mula supaya gamblange supaya cethane mumpung pun kakang sakaron iki prapta. Yai Werkudara, apa Yai Arimbi tak jaluk aja nganggo rasa songgurungi. Margage apa wigatine? Werkudara, Margage walaka ana apa Yai Werkudara?